Pak Woy lah, Pak Woy. Dosti, awot iki taengane Bu Besti. Kenalan sik ya. Iki ngene-ngene Bu Besti. Uluk salam sik, uluk salam sik. Bu Besti mau mbekne ngendi wong iki? Ya. Salam sik ya. Assalamualaikum. Warahmatullah wabarakatuh. Aduh, aku makan es iki wah. Panas. Iki nang desa ngendi iki? Desa ngendi iki? Desa Prawoto, Mas. Parwoto. Prawoto. Oh, Prawoto. Prawoto. Iki kayane saya kurang siji iki wah Allah. Isih kurang siji iki. Mas, sepoti Mas. Sepoti Mas. Mas, cewek gemoy Mas. Sepoti Mas. Ayo Sri. Ayo Sri. Rasa guyon oleh Sri. Aku tinggal kembar ngene iki buatane brewon. Ini sekali Besti mau Yes. Wih, jak kenalan dhisik. Sing tekone keri mau durung kenalan iku. Nggih, perkenalkan. Nami kula Yusri Lestari saking Tlatah Prapet. Tan bareng-bareng, Cok. Ayo Bes, goyang Bes. Sampai dulu. Sampai Ayo Karibadan ke timur. ayo Sri, ekor ke Sri. Yo sing elek budaya
mau kudu ngerti cara aja ditinggal karibet dan sedih